yaiku sing seneng maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar, niate kanggo donga njaluk ring Gusti Allah supaya diparingi sandang pangane gampang. Dirintis mulai sekarang. Jare ndonga iku apik-apike kelakuan sing dilakoni menungso. Lah donga sing paling sae niku nggunakno donga napa? Nek iso donga nggunakno ayat-ayat Al-Qur'an atau surat-surat Al-Qur'an. Sing ana ajaran teko Kanjeng Nabi. Lah di antara surat dalam Al-Qur'an sing kena kangge donga niku surat napa? Ki rungokno Kanjeng Nabi ngendika. Wa'lam ngerti ya sira anna surata inna anzalnahu sak temene surat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr iku bukan kok menyeritakno lailatul qadar ring menungso tok. Bukan dipek hukume tok. Bukan dipek ganjarane tok, tapi surat inna anzalnahu kangge donga bukan main gunane. Luar biasa, tapi sayang menung sake segak ngerti, supaya ngerti rungok naiki jenjet kupingnya kabeh kabeh ke dawe Kanjeng Nabi sehingga kena disingkat jolake. Kaya apa diantara khasiate anna surata inna anzalnahu sak temene surat inna anzalnahu fi lailatul qadr iku hinan kanggo sarana ndolek kesugihan lil fuqara kanggo wong kiri-kiri. Sampeyan saiki sek nom-noman besok hari depan masih jauh. Supaya sampeyan besok cek gak dadi wong kiri. Wong kiri ku jare Kanjeng Nabi kadal fakru ayaku na kufron. Ah, nek gak saking ati-atine wong kafir, wong kiri dadi wong kafir. Supaya gak kere gunakan surat inna anzalna kanggo ndonga. Nek kitab ngaji esuk diceritakno carane. Supaya sampean besok diparingi dadi gampang sandang pangane. Yaiku sing seneng maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar niate kanggo ndonga njaluk ring Gusti Allah supaya diparingi sandang pangane gampang. Dirintis mulai sekarang. Pemuan dia ada kesempatan. Besok ni rabi, gak koper, gak koper. Ngurusi udet ibu jone rino wengi. Wa izun lan dadi kamulyan li du'afa kanggo wong sing apes-apes supaya sampean besok gak dadi wong sing apes. Wong apes iku wis. Gak ono ngungkuli wong susah, ngungkuli dadi wong apes. Gunakan inna anzalna kanggo ndonga. Cik gak dadi wong apes. Carane kaya apa? Oh, nguri rungokno. Wadaf'un lil bala kanggo tolak maring belai supaya sampean gak bolak-balik belai, belai, belai. Mosok yo urip kok belai. Gunakan surat inna anzalnahu kanggo ndonga tolak belai. Wal amrot lan piro-piro penyakit-penyakit supaya gak penyakiten ae urip kok penyakiten ae. Esuk penyakiten, sore penyakiten. Waya penyakit disiki kenek. Gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak penyakit. Wa amnun minal adzab lan kesentosaan saka siksa-siksa. Supaya besok sama no akhirat gak disiksa, gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak siksa, siksa dunia maupun siksa akhirat. Inna anzalna ternyata aku paling mandi. Wa min uqubati dunia wal akhirah songo siksa dunia siksa akhirat wadu'ai. Gunakan surat inna anzalnahu untuk tolak siksa dunya siksa akhirat. Wa kana ana qari'uha sapa wong kang maca inna anzalna iku ala sihati wal afiyah ing atase seger kuarasan. Wassalamu selamat. Wong sing seneng maca inna anzalna
bakal diparingi Gusti Allah dadi wong sing seger kuarasan awake. Gak embu-embuen penyakiten. Ono yo urip nok donya sepisan kok gering-geringen nae. Carane supaya besok sampean gak gering-geringen. Gunakan surat Inna Anzalnahu kanggo tolak penyakit. Watan zilulan temurun alahi ingatasi kori iya arruhaniyah sopo malaikat-malaikat sing ditugas membantu menungso diarani ruhaniyah. Gusti Allah nugas no malaikat-malaikat khusus kongon jogo wong sing seneng moco Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar. Iku wakeh banget iku. Gunane wakeh banget. Tapi nek kene gak sempat diceritakno siji-siji sing garis besare surat Inna Anzalna iku macane ya esuk sore. Khususil khusus saben mari wudu aja lali maca surat Inna Anzalna mau. Nek mari wudu iki sing paling gunane gak karu-karuan. Kala Mbakdul Arifin ngucap sapa setengah wong sing makrifat limbak di ikhwani maring setengah kanca-kancane Mbakdul Arifin. Iki diantara carane nek sampean butuh apa-apa sing penting. Wes sing pentinge setengah mati aja lali gunakno Inna Anzalna sebagai sarana ndonga. Carane kaya apa? Carane ngene, ikra maca sira alhamdulillah ing surat Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin wa qul huwallahu ahad. Nomor loro qul huwallahu ahad. Wa ayatul kursi lan nomor tul ayat kursi. Wa inna anzalnahu fi lailatul qadr maca inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nek sama napi buta apa-apa ring Gusti Allah. Sampean moco Fatihah sepisan, moco kulhu sepisan, moco ayat kursi sepisan, moco Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar sepisan. Wis pisane dangai. Madep ngulon njaluk apa sing sampean karepno. Karep apa? Gak usah kondo-kondo, laporno Gusti Allah saman buta apa. Fa inna Allah sak temene Allah yastajiubu bakal nyembadani Allah doa aka ing donga sampean. Temen cos pleng tok cer. Wis eling-eling lho. Dadi nek sampean ape buta apa-apa ring Gusti Allah, sampean maca Fatihah sepisan, kulhu sepisan, ayat kursi sepisan, Inna Anzalna sepisan, terus sampean madhep ngulon, sampean ndonga apa sing sampean karepno. Cos pleng. Jokondo-kondo menengae. Njaluk apa yo mbuh. Padha ngertine dhewe-dhewe. Wis dirahasiakno iki kanggo simpenan nek sampean butuh apa-apa. Kanggo ndonga. Wa man akhadha ta sapane wa akhadha ku nyekel man binasiati man kelawan bun-bunane wong yuhibu kang seneng. Soman ngarepu ing man nguri. Fakor amangka maca sapa man ngarep alai ing atase nasiati man yuhibu moco-moco inna anzalnahu fi lailatul qadr fa inna Allah sak temene Allah ku yuri bakal nyuduhno Allah ing man ngarep ma ing para ahaba kang seneng sapa man ngarep ku ing man nguri mane kan loro iki diteni wedok-wedok nek besok duwe anak supaya anak cek pinter setengah mati wis kaya Pak Habibi dieling-eling ya jokondo-kondo mbun-mbunane anak sampean sampean cekeli sampean wacakno Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar
Ayo, kepingin apa sampean? Wis gak mupakat. Wis dititeni iki. Calon-calon pak, calon-calon mbok. Anak nakal, cekel cekai kene cung. Sebul bun-bunan uga. Wacak nopo inna anzalnahu fi lailatul qadr. Niate opo? Terserah sampean. Niat supaya anaknya pinter, niat supaya anaknya belinge ilang, termasuk nek kapan anaknya mau diparingi Gusti Allah diadaan mergawe ne kangelan, mbok nek sing nyebul mbok paling mandi dungone. Cekel-cek masih anaknya wis tuwa umur 55, mbok nek umur 75. Cekel-cek kon iku mergawe kak dunungke tak sebul mbun-mbunanmu. Berus tak sepul apa mbok sepul inna anzalna. Jadi surat inna anzalna failar kutu ini kan gak nyuwuk mandi nih setengah mati. Carane cekel mbun-mbunane sebuli karo inna anzalna failailatil kutu. Mari moco ini ping ganjil, ping telu, ping pitu. Mari ku tarik napas yang mantep. Terus sepul mbun-mbunane bus nang lir kono nang mergawe dongakno mboke iki nek kanggone dongakno ring anake, tapi nek kanggo dongakno ring gone bojone wis paling penak. Cawe dok tak kandhani Jokondo-kondo ya, besok nek bojomu nakal carane kaya apa nyep ndu ambungane nek bojomu turu cekel mbun-mbunane. Wacana inna anzalna sebelum bun-bunan ya hilang nakali kapok hilang nalana ya Jokondo-kondo ngono buka repot ya weh cekel-cek kanji nabi sih ngendiko jadi ini mau apa sekarang weh sama di senjata sing ampuh senjata apa keris boten senjata inna anzalna. Wa man utahe sapane wong kora iku maca mana ing inna anzalna ba'da wudu entamen sause wudu kang sempurna. Ko mamuka ngadeg man bila dambin tanpa dosa alai ngatasi man wa kana ana man ka yaumi waladat kaya dinane nglairno. Hu ing man sapa umumbokne man sapane wong sing nalikane mari wudu gelem ngadeg terus moco inna anzalnahu fi lailatul qadr temen sak pira akeh dosane wong lebur tumpur telas babar blas kaya jaman laire maneh coer dosane entek iku inna anzalna nek diniati kanggo nglebur dosa kanggo njaluk sepuro dieling-eling nek mari wudu ojo lali diwaca biasa ping piro pak ping telu iku inna anzalna nek diniati kanggo nglebur dosa nek mari wudu sause maca dungane wudu maca inna anzalna fi lailatul qadr khususe donga-donga sing apa dosa-dosa sing urusan karo apes jaman nok donya. Urip nok donya kok apes sih setengah mati, wedhus dicolong wong, pitik gak ono sing ngendhog, sapi ilang. Anak nakal-nakal, iku carane aja lali nek mari salat, nek mari wudu. Aja lali nek mari wudu, maca inna anzalnahu fi lailatul qadr ping telu, niat ingsun ngilangi apes. Wong apes tuku sepeda tiba-tiba namanya ap. Wa man utahe sapane wong karo ae maca man ha ing inna anzalna fi lailatul qadr sitatan ping 6 wasalasi namaroh lan 30 ambalan. Alama ing ngatasé banyu warosa lan nyiprat no man bihi kelawan mak sauban jadi taning kambi kang anyar. Sauban jadi dan lam yazal mokora leren sopo man iku firizkin yang dalam gampang sandang pangane rizkin wasiin kang jembar minallah songko Allah
madama alaihi selagini netepi man alaihi ingatasi sauban mau. Wis yono coro loro. Siji nek sampean kepengin diparingi Gusti Allah sandang pangane gampang, ojo lali nek sampean tuku klambi anyar, sarung anyar, sewe anyar, kudung anyar, ketua anyar sak durunge sampean nggo. Sampean maca Inna anzalna ping 36. Kenapa ping 36 ada udang di balik batu? Gak usah sampean ngerti. Inna anzalna ping 36 sampean sebulno nok banyu. Terus banyune sampean sempyok-sempyokno nok klambi sampean sing anyar. Mari klambine, sarunge, seweke dinggo. Sampean cacak kok gampang sandang pangani. Lho lah kok iya, mari tuku kadung dinggo, Pak. Ah, tuku maneh. Sing durung dinggo. Tadi maca Inna anzalna ping 36 sebul nono banyu, jake-ake banyune sampean sempyok-sempyok nono klambine sing anyar sak durunge dinggo khususe ketu. Hati-hati itu ketu, engko tuku anyar ketu anyar ape nanti op ya disik wah malah. Oh enak ya, saya khawatir lah, apa yang bingung perkara penggawean, kalau ada sekolah di peralat, kanggo sekolah, dolek penggawean, cari sopo, sekolah nak pondok, kayak sumber kayu omong kosong, ini dia gak tahu sekolah negoro, babar belas, dolek duit gampangnya setengah mati, kena iso ke jembarang kalir, pakai saat ngomong, ini gak sekolah negeri, gak iso mangan, cari sopo, ya kan dia gak kira mangan besok, ini gak dibayarin negoro campur korupsi. Aku tak ulangi dungo-dungo ini, wih sementing mantep dicekeli, jangan diucul, jangan dilali. Coro nomor loro, ono maneh harus mbleset di siji, tampan di siji ini. Siji ini waman utai sopani wongkoro ay moco maning surat al-qadar, surat Inna anzalna ufi lailatul qadar wakul ya ayyul kafirun wakul wallahu ahad ping piro asro marotin 10 ambalan diwoco alama ento hirin yang ngatasi banyu kang bersih wana dokala nyiprat nyiprat no sopoman bi ing ma ala saube ngatasi pakaian al jadid kang anyar lam yazal mengkora leren leren manfi aisyen ing dalam pengupo jiwa mubarokin kang den barokai madama selagi ini netepi sopoman alahi ing ngatasi saubin mau. Diceritakno ana keterangan liya sapane wong sing gelem maca surat Inna anzalna fi lailatul qadar maca kuliah ayyuhal kafirun maca kul huwallahu ahad ping 10 banjur disebulno ning banyu kang bersih disiprat siratno diciprat ciprano klambi sing anyar terus dinggo. Temen wong bakal diparingi Gusti Allah gampang sandang pangane. Bakal diparingi barokah uripe. Lah supaya karo-karo iso diwaca, ya diwaca karo. Carane kaya apa? Macane Inna anzalane ping 36 ditambahi kulya ping 10 ditambahi kulu ping 10 kenek karo isan. Coro nomor siji, coro nomor loro kenek karo. Iki carane supaya sampean cek diparingi Gusti Allah sandang pangane gampang, diparingi Gusti Allah mergawene gampang, supaya iso bantu sembarang kalir. Wis loro ku dititeni, nek iso dilakoni bareng dadi siji, tiap-tiap sampean tuku klambi, tuku ketu, tuku sarung, tuku sewek. Sampai tuku kotang jolali terus yang penting ya re waman utai sopani wongkoro yang moco manda ing Inna anzalna ufi lailatul qadar wasa'ah lan nglakoni man fi hajati yang dalam kebutuhan man roja'a mongko bakal bali man masrurul qalbi hal bunga atine
Waku dia telan den tekani hajat apa kebutuhane man sapane wong sing nalikane ape mergawe apa wae usaha napa mawon arep budal gelem maca inna anzalnahu fi lailatul qadr niat ndonga njaluk reng Gusti Allah supaya sing dikarepno kasil temen apa sing dikarepno bakal kasil kurang piye butuh apa sakarep sampean pokoke nek ape lunga usaha apa wae aja lali supaya usaha sampean mulih dalam keadaan hasil gul sukses aja lali nek ape budal maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr niat ndonga ring Gusti Allah supaya diparingi Gusti Allah usahane kasil.